lurah Bapak Cari. Bapak Ngasut Sugeng Dalu. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune banyu janji matan sasumipat jroning kalbu duh sono papujanku tak jaluk jo citra janji dong ngasira wong marak hati hati rino benci aku tansah baleni mah aku. Aku ndak seneng, aku ndak suka. Kopine apa orang teko to, Mas? Aduh kok mbukur teko bangus wates kene ndak senggak iki nyapo karepe. Ndak isin karo sing ngelungi sego mang to. Hei. Tulung rombongan. Rombongan. Kompak. Nggih. Yo. Isin. Bal-balan. Kompak kok Mas Sami, Mas. Ya wis lumayan. Kledang kait teko
Pripun? Arnila lancang. Nyapa Mas? Enek aku ngebor ning kene lah kok didulit bokongku. Kowe ternodai aku ngene iki, Dan lek mundulit karo apa kuwi, Mang? Karo apa kuwi, Mang? Loh, aja karo kuwi. Dan jaluke karo apa Mas? Tangan ngene. Yo atitno. Aku kok gedeng aku. Klidang kait teko pranyata sini tata citra delengan bisa sak mempapa lali Ora bakal lali kalawan sliramu wong ayu. Inggih Kang Mas. Dasare wis ayu, suarane ya waduh istimewa. Mulane sapa to sing iso nglalekne sliramu? Aku tidak mungkin melupakanmu. Apa iya Mas? Apa? Nggih, sampun Mas. Setunggal Nggih. kembang. Matur nuwun Mbak Lita, Nggih. katuran pinarak malih lenggah. Nggih.